iku disebut apa alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada. Iku jawan terus ngendikan fa innahu yasluku min baini yadihi wa min khalfihi rasada. Kalau orang-orang dekatnya Allah itu ring satu untuk melihat alam gaib. Ya tentu to, Gus. Wong malaikat mati kowe nggo nggawa kaya semacam mangkok ya mungkin cara saiki iku data ya. Data database sing wong mati ku sapa? Mlampit paten ijek pidato jus ya. Lah malaikat itu ya iso iskal, malaikat itu tetep ora pinter tenanan, pinter sing paling pinter ya pangeran. Malaikat itu kadang iskal. Jadi malaikat itu ya bingung bareng, pancen ya tetep pinter pangeran. Masyhur cerita malaikat bingung. Israel itu dikongkon jabut Tuhan misalnya, itu ning gone India. Misalnya loh, oke rasa wedi misalnya. Jebule Tuhan itu jejer Nabi Sulaiman ning Palestina. Ya kroni lah melok sowan melok. Lah Israel itu pas sowan Nabi Sulaiman. Berarti oleh mentelengi Tuhan itu tenan. Mubalek iki kok ning kene. Padahal prosedure iku tak matikan ning India. Oleh menteleng tenan. Nabi Sulaiman tersinggung, tamune kok dipentelengi piye? Saibul Fadilah apa? Dipentelengi, jadi gak terima. Nabi kan wani bully malaikat wong nabi. Akhirnya malaikat Jibril ditakoki. Kowe ku piye to tamuku kok pentelengi ku piye? Wong loro tapi omongane rahasia nganggo sandi. Tahu ora paham to. Terus wah akhirnya suwe-suwe iku Gus. Cara Jawa iku kemenusan. Akhirnya Tuhan iku ngerti malaikat Israel, cara Jawa kemenusan. Jadi fisiknya Israel sampai kelihatan. Wedi, warang roh Israel wedi. Balik lah wedi to, nek Israel wedi, balik lah tetap wedi. Wah akhirnya wong berhubung kroni. Niku ya Nabi Allah Sulaiman, kali ini saja kula silih angin tak menghindar kok Israel. Terbang akhirnya orang di India. Wah dia seneng Israel. Sajane wis kesusu apa dijabat ning kono tapi kan enggak sesuai prosedur. Karena prosedurnya harus di India. Malah Tuhan kotor langsung di India. Pas langsung. Sesuai prosedur. Jadi terus akhirnya peristiwa itu Israel takoki, "Lha mau kok ngowah-ngowah maksud kula niku iskal. Wong dikan mendheteng India kok tiange pinggir jenengan. Mulane kula niku ngowah-ngowah pentolangan kula iskal." Terus camal mati takoki Israel. Lah karo dene ki lha apa yo terbang ning India. Kula wedi. Dari toroke awor aku, wah aman. Perkarane standare kan ning India. Artinya gini, tetap ya tentu kan nggak mungkin malaikat Israel kok. Lah padahal ana ayat wa matadri nafsum bi ardin tamut. Tentu Israel tahu orang ini mati di mana. Tapi ya tahunya tetap ditaukan, apa? Ditaukan. Piye-piye dekne trimo makhluk. Paham ya jelas ya. Jadi kalau ada ayat-ayat tentang spesialnya Allah la ya'lamuha illa hu itu tidak bisa menafikan misalnya Rasulullah pirsa sebagian barang tetap sah. Yang Allah tahunya binafsihi, yang selain Allah biiznihi atau biilami. Dong ya jelas ya. Oh, pinternya. Sajane ngaji prayus sah. Sudah pinter, no? Lah kula direncana kan 2 minggu, sesuai sak wulan, sesuai 3 wulan. Mergo wis pinter kok. Wis pinter. Dadi mosok sekolah ra ono khatame kan. Iki apa-apa, mahasiswa berapa 4 tahun ya? 4 tahun. Padahal iki 3 tahun, kan setahun. Wong ngene ra pinter-pinter sini-sini kok. Ku sing goblok gurune apa murid? Lho di murid goblok kadang-kadang salah gurune lho. Iya oleh mulang ngajar. Khatam malah khatam. Kadang orang khatam wis do mati. Teng Jogja santri kula sing mati nggih kadang njenengan saya. Ono sing ngaji semir 70 tahun, ngaji setengah tahun kok pamit. Gus kula kok wis mati Gus, tapi aku murid. So nek teng akhirat tak aku. Jadi jelas saja nih gampang kok ngaji ku gampang ya, tapi kok syaratnya nganggo guru. Mulane mantak lama bila sehen fasehu napa? Setan. Wong maknani layak alamuha illahu terus kecangkeman tok dinti. Mulane hadis sing nerangno Nabi pirsa barang kok iku hadis mau untuk mbahmu. Sing mau untuk utak tem ngono. Maksudnya iku ngaji, wis jelas utawa misal minimal hafal Quran, ayat tentang gaib itu berapa? Minimal. Delok kamus tematik.
Allah nyebut kata ghaib itu berapa kali di Quran, terus dicari di semua ayatnya. Nanti kan ketemu ayat di mana ada kemungkinan makhluk itu tahu barang ghaib meskipun dari dengarkan. Enggak apa-apa, tapi kan akhirnya tahu. Kayak tadi ayat di surat apa Jin ya tadi. Surat Jin fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada. Jelas ya. Yo, jelas yo. Jadi banyak kayak Rasulullah itu coba kalau sampean baca kitab Bukhari, aku tahu maca ora yo ora. Nah, khataman aku sering do tahu. Yang pondok di, tapi yo mau urun selawatan tok. Salawale ngono Surabaya. Maapal tanggalnya khatam. Cara kula ora mutu, ngaji niku ora mutu. Gak mutu. Cuma di bang ngaji ya kok ngaji. Selawatan ngoten kuwi lumayan ngono wae, tapi ora mutu. Selawatan yo sing eling Nabi. Diwakorin wasaki nate nanteng ya tapi timbang ra jawab ya ta belek tapi aja arep diganjar wong lafate ra jelas oleh lafate piye ora jelas ora jelas yakin iku piye lafate piye bahasa iku sing biasa nyenggai piye nek sing biasa wae wong selawat itu ana sehote, ana adabe, ngono tok terus dadi opo. Serwe diloroi jare gedeng selawat didukung mosok ana redaksi selawat ngene. Ben ngono, zaman akhir ben ngono. Tapi aku yakin ngaji Nabi maklum, wis ora wong bulet ini mesti maklum. Oh Nabi wis pokoke bil mukminina raufur rahim. Sake welas, rong ora jelas wis ora apa-apa aja mesti men. Sekali kanjeng Nabi ketemu wong desa nguyone masjid tibar. Iya bener apa? Wong desa. Barang sahabat do ngamuk ben ojo ben. Wong isane nguyone. Kaya apa Nabi? Wong lan wong desa nak ngelem Nabi sudah langit. Padahal ngel-ngel wong tenan. Ana wong desa iku salat yo ngomong kan dadi salat ambek kanca-kancane makmum Nabi malah kenalan jenengan daleme putih. Sing ditakoki modho desane dijawab. Kula saking mriki oh lebih. Sahabat-sahabat sing gak mune-mune kan ekstrem tuh ISIS kan. Ngamuk. Salat kok omong-omongan. Gak sah. Ngamuk. Gak sunah Rasul mesti ngono dadi. Tapi barang bar salat geger ana geger-geger Nabi besok. Niku wonten salat omongan diamuk munib ngono. Munib mirip kan wedi Nabi kanjeng Nabi tetep wedi. Ya tetep wedi. Ambek Nabi wong desa digandeng. Oleh ngendikan Nabi rene, "Jom, wong desa itu jom, inna hadhi salat munajatun wa musafatun." Wong salat iku bebisikan ambek pangeran. Jadi salat iku hubungane mbek pangeran. Yo mulane nek salat omongane mbek pangeran wae. Terus lae suhu via kalamun adamiyur berhubung salat iku omongan mbek pangeran yo ora usah omongan mbek. Kowe kok langsung desa malah golek ngono. Yo ngono nak ngajari ra kok kowe. Dadi wong desa dipek menang ini. Fawa wa ma wajatu mualliman ahsana min Rasulillah sallallahu. Fawa wa man taharoni wala baroni. Demi pangeran Nabi itu muallim terbaik. Beliau tidak nyentak saya tidak ora koyo iku. Dadi wong desa gare batin ora wasem. Dadi Nabi ku kayak apa? Dia oleh istilahna salat itu sederhana. Indah di salat munajat. Salat itu cuma omong-omongane kok mbek pangeran wae. Ya ora usah omongan mbek liyane.